Sak aku kene. Maaf, sana nonton sama Kak Tia. Kak Tia mata nih, Mi. Saya ngerti Kak Tia di tengah goblok kamu. Jenenge Kak Tia ini ngene nek Kak Lusun. Aku tak kene padang. Jenenge sapa? Kok iso Kak Tia iki lho. Kok jenenge Jainul kok Kak Tia. Tentu ndi? Iki. Mbak Pur. Gila pas siji aku. Iki lho lepet telu kowe. Ngomong. Apa siji? Ya. Ya. Kalau buku nomor Iya aku lah ngenteni ngantek ndasku nut. Kalau su. Gai. Apa Mas? Kaget lah. Kuwi apa? Anu to. Dipsum to. Dimsum. Dipsum. Dimsum. Sum. Dipsun. Iya piye to? Dingin ya. Datare ndi? Gini. Memang ngenteni. Jenenge Kak Tia ngono. Ora, sampai jare dibekne lah apa kok. Jainul. Terus tibake. Ya sik Mbak ngono. Jadi berarti aku suka. Akhirnya kena ada tiga nek dhewe sama. Nek iki tidak padha iki. Padha to, iki padha aku to. Nek apa to? Ada green tea ya. Di green tea enak ora ngedal ning kono. Nek ngedal iki ya wis Kak Tai. Iya, ben apa? Wes guys, masih iki pirang menit? 2 menit. Ya 2 menit ya wes. Wes ngono ae, guys, bute roh nek mbadok ngono ae, wes. sama Kak Tia. Ngono ae. Teko omah, guys. Sigerku anyar delok. Lali. Ya wis ndarana sik. Sing arep jahitne nganu sapa? Klambi sapa sing arep jahitne dhewe? Enggak tuh jadi mau jadi anu iku Mak Tri. Lha iya bayar dhewe tapi Bukani. gah. Ngomong lho, wis anu Loh, klambine wis enek. Karek potong ngono. Lah ya karek bayar. Lah jirine komplit. Kok komplit ae, gak iso. Lah kabeh piro nek gawe koncone dhewe iki piro wong 6. Aku tuku 20 meter arep mbok kabeh apa piye, mbok ekor. Kae lho sitok lah gak kejarek anu dadane penjahitmu dhewe. Tapi kudu padha. Lah yo piye anune? Anune modele piye dadi kae model. Ngono lho maksudku iki. Ki aku nek tamu iki kok enak aku pengen. Sigerku anyar lho. Iki nggo sabuk manten premium. Anu kira. Iya. Enek tamu guys nang dhuwur guys. Dan sigerku. Wow. Bagus sekali siger gue. Mantap ketok gak tabuh ya. Ketok nek larang. Tak jajal. Ora usah jajal. Jutaan. Inilah manten kawak pengen. Yuh, tenan wasu tenan we. Jekret mas. Kowe kaya wong anu gendek dadane kowe kaya gendar Bali ka lho. Gendar Bali ya lho we. Lah nyote kok karo gini-gini. Iya ya. Tapi kan tangannya meneng ae. Wes ki. Wes. Masalah sok ben to. Mas Surya apaan? Wes daus peneng kelaju kok baju dhewe. Kowe iki kok lu iso kene lho. Ya. Iki ra, iki 20. Loh, berapa meter ki? 20 meter, 20 cm. Pembagian kain, guys. Kudu didandakne dhewe. Kok kilometer kabeh. Kowe dadakne nggone sapa? Manut Nggone Mak Tri ning kono aja enek 5. gone Dek Ayu kuwi bojone Dinate Kang Budi kuwi ya pinter kuwi. Ya gak apa nyoh, kowe jane dhewe. Iya. Nyoh. Kowe jane dhewe nyoh. Mbak Neni pisan. Nani nyoh. Iki berarti wong loro ki wong lanang. Iki piye bentuke? Ini kudu bong. Kayak kuning ki apik. Elek apik ngono kae. Tidak, bukan to kae. Kuning tidak. Kaya kuning kae lho. Cukup ora? Oh, kuning 2 meter ya cukup. Lah ya sing dawa ngono dadi kena dienggo anu. Tapi ben nukokne dhewe no ngene iki. Ireng. Yo. Ireng ae. Ireng Ireng ae. Iya, nek ireng netral.
Kowe nek ireng netral. Ya. Ya, ya wis. Ini contoh baju yang akan dijahit. Jreng. Jreng. Aja kutu baru wae to. Ojo pi, elek pi. Ngene iki model ngene iki. Seragame Berarti anu iki jenenge apa ngono iki? Dinggo. iki ngono. Lah surat seragame apa ya warnane, guys? Lah kowe manut kowe seragame opo? Saya aku ora pesen kebaya. Denim apa biyen lho rong duwe denim. Denim. Apa biru? Yes, gampang sih. Tamumu wis wong telu sing kantem kaca. Loh, kantem kaca? Heeh. Walah. Ning kamar mandi mburi kan. Anune Gak apa-apa. serabune. Serab kan serabune ditutup to. Iki dikira iki gak enek kacane langsung dingakne wis jebul gebrak. Lah yo dengan sik. Penting. Wis sak piro dawane sak mono kuwi apik. Aku berarti kena matri. Ndang Sang sedengkul berarti. Iki berarti loro ki Mas Puput karo nganu Mas Nanang. Nanang. Lah Mbak Peti. Lah anumu. Bagus Nusantara. Iya sik. Iki sik. Berarti kok ya dikai to, kayak puring apa to? Kurangnya ya iki to. Ya Nyapa iki to, to, iki nyapa rasa to. to. Kak saya kok Iki ngene. nih Ngarepe to. to. Kamarmu to teh. Ireng ae. Jalan penjahitnya ya iso. Tukang ireng ya. Mbak kan Karena apa pun iya langsung Eh, tukang maksudnya nek ireng tok ireng kabeh. Ya ireng to. Ya ireng to jenenge puring iki. Ganti-ganti. Oh gak kan anek sing. Elek to pun nek gak ireng. aku kayak no ireng aku. Ya ireng apik. Bisa bukaan to. Ngono ki lho bentuke. Iku sing padha Terus, iki sing kuning kuwi nang ngisor apa nang dhuwur? Nah, Ya ning isor to, Bu. Ini nang isor ya? Ya piye to. piye? Lah iki nang isor as kuning iki. Iya. Terus iki engko telisiran, iki ne telisiran ireng gak apa-apa ya kan. Wis padha kuwi ngono lho, dikai ireng. Iki to, plesiran iki to. Ireng ngene. Sing nganu Iya ngene. tapi ta ya, Pi. Anu nang ngisor ngene. Ngene. Lah tapi ki anek gini lho. Ya, Apa iki nih, kuwi kan ngene? jepit. Oh, iki nih, Nah. ngene. Ini kuning karo ini ya tapi ya, ngiwanangan. Ngene. Ngiwanangan ya. Wes. Kurang nek ngonangan. Enggak. Ya ora to. Ya ampun jajal kok piye? Sak meter pas Mas. Engko delok ya Mak Tri, engko sampe delok YouTube-ku ya. Penjahitku kuwi apik bojone karo ya kuwi. Dan iki to pokoke. Aku ngene mak tri aku ta. Mak tri so. Ya wis guys, kuwi. Tapi cukup ta 2 meter masa ora cukup. Cukup nek 2 meter. Lah pambiku kadang. Iku dawane sak pira ki sak mene ya? Iya sak dengkul. Sak ngisor dengkul. Bingung dhewe. Sak cukupe motif iki lho. Gak sih, engko Mas Puput karo anak Nanang. Sak ngisor dengkul. Lah jare nek kono cek wong 5. Kuwi ya ora apa-apa. Ning gone sapa? Ngene Mak. Mak tri. Kowe, Mbak Luki, Reni, terus Bajar iki ngono. sapa ki jenenge? Mbok Keti, Mas Surya. Pas to? 5 ya. Rene jual. Bom. Tri. Ngomong lagi bar ke? Heeh. Lagi mulai. Iya. Ayo guys, kita ke atas dulu, ada tamu kita. Harus nemoni tamu dulu, guys. Kancing sik mobil. Ayo wajib. Guys. Guys. Tak nemoni tamu Tak dhisik. ndek sik. Kowe iki kok ya ketutup kan kacane. Enggak. Ora tak kancing lho. Sademe? Saratan. Oh, saladan nggih. Waduh kok. Nggih. Monggo sak wetene nggih. Kita lere Mas Manto. Lah nggih, Oktober iki ta? Yo. Nah, Pak. Telu bu iki berarti. Iya. Nek awan saged. Iya. Lah. Aku jawab gak nampa to. Aku mau cedek ae kok saged ta. Gitu kan. Nggih, insyaallah saged nek awan soalnya Pak. Awan. Nggih, nek awan mungkin kan longgar. Monggo longgar sayu. Kowe longgar Bu. Kurang kursi. Kalau sing anu mau sitok sing teko ora alat. Mboten napa-napa, bebas ngen kula. Los. Tanggal 12 bisa Mbak ngunduh mantu. Oh, Pasare. sudah mantu. Tapi Nggih. nanti perkara dandanane ben pokoke marang diri. Nggih, nggih, nggih. Ada berapa? Rolas. Insyaallah saged. Hari Minggu. Nggih, jelas 11 karo 12. Tapi jam pira sih? Jam 10. Konoane jam 10 jam 11. Oke. Tak digoreng nggih. Nggih. Nggih, kersane mriki mawon nggih. Lah nggih.
ora penak ora padha karo Nggih. kabeh. Niki nembe mantuk ngrias lho. Nggih. Tak. Ini sapa iki telepon? Oh, danan ngene epi ngono. Ya, nggih. Wes. Berarti media apa juga udan ya? Boten nih. Loh, Tin mboten. Mulainya Balirjo. Balirjo mriki. Itu untuk anu kalau semakalian terapnya gitu bisa nggak? Saged tapi niku nganu ibu tangga rame iki kok tidak Bu. Oh gitu. Nggih. Kalau itu. Tapi mungkin kalau suka nomornya jenengan nggih. Halo, Assalamualaikum. Nggih. Halo. Nggih. Oh, bulan pinten nggih, Bu? Oh, bulan tanggal kinten-kinten kula pesanan iki. 14. Oh, nggih, insyaallah saged, Bu. Nggih, nggih, teng pundi? Oh, nggih, nggih, leres. Oh, nggih, nggih. Oh, nggih, Bu. Oh, nggih, nggih, nggih. Soalnya niki Juni bulan 6 nggih mehbek sing kosong 1 2 3 4 5 6. Cuma 6 hari tok sing kosong. Bulan 6. Nggih. Insyaallah saged, Bu. Nah, nek biasa dekor nek kangge anu nggih kangge pasaran dari harga 3 juta, Bu, dekore. Nek nggih nek sepasaran nggih. Dalem nggih niku mengke oh nek syutingan niku mengke wonten rinciane syuting syuting 750 foto paketan gitu tinggal nganu tinggal napa niku jenenge tinggal request gitu mengke nyuwune napa wonten rinciane mengke ngoten. Satu di Instagram, Mbak. Oke. Tanya deh. Nggih. Mbak Min, sekedap nggih Bu, niki wonten tamu sekedap. Ya joto. Oh, make up. Sakit mungkin rawi. Nggih, make up mungkin. Iya, mungkin sakit. Bapak Nul. Oh, ngoten. Nul. Dalu. Lah nak njaluk kowe piye cucuke? Lemprek deh. naik Aisyah iso. Mboten niki nganu niki wonten tamu sekedap nggih tak ngetuni. Lokasi nanti. Soale awan iku. Lha iku yo 3 bulan pisan kayak yo. Heeh. Dengkel iki kok. Sing nyetir ya dengkal. Sedulur sak Eman-eman, Bu. Eman-eman sejulut iki. request iki ada-ada kok Sulawesi lho. Wis gampang kok tak. Engko gampang kok. Penting tak golek wose. Engko nek nggih engko nek aku longgar aku langsung tampil. Ngono ae. Iya. 6 tanggal pira Mas? 14 takeran ndi? Waduk. Waduk takeran. Magetan. Nggih. Niku wau kisah Magetan. Magetan 12 Madiun. Lah nggih. Sulawesi. Oh, lek tanggap napa? Dan gini iki Mbak Campur sari. Mbak kula pengen jenengan makane kula mriki. Oh, campur sarine. Oh, betul. Elektron. Anune apa? Cucuke. Oh, lek dalune napa? Hiburane. Hiburannya juga derek. Gampang kok bengi ya. Kasih 10 ya. Bulan tanggal 8 bulan. Ya nggih. Aku ijabe nek jam 09.00 iso. Mungkin jam sama leresan. Malah keleresan malah kok enak. Nggih, mungkin jenengan rada Nggih, ya. aku dadani nggih. Aku lho dadani manten barang nggih penak, mungkin jam ana mau jam 5:30 lagi tegok dugi mriko. Nggih, Mungkin kan jam soalnya bar pindah-pindah. nggih, bar pindah-pindah malah kok enak nyantai. Nggih, jenengan mungkin Jenengan jam saja 09.00 nggih, ngoten. jam 09.00. Napa gitu ya? Napa jam Nggih. 12.00 ngoten Nggih, santai soalnya malahan. Anu temune jam 1. Jam 1, jangan sanjang. Jual ijab sing awan mawon ngoten. Malah penak Nggih, longgar malah. Oh, gitu. Itu napa? Mboten apa. Niku karek jenengan monggo. Nggih, pokoke penake awan. Tapi awake dhewe ngabari sih. Nggih. Anu jabe jam ini. Nggih, malah Mungkin longgar. kira-kira. Nggih, malah longgar. Malah enak. Nggih, kula usahane mangke Bu. Nggih. Sulawesi Kok beda. Sulawesi. Nggih, tenang mawon. Pun to tak nganune mangke. Lah kok nggo salat tok di Rumah jak-jak. harus sih, nggak apa-apa gitu. Rumah ae. Ini sebagai kocok. Kocok piye to maksudnya? Ini lantai. Lantai kaca. Lantai kaca ngaten iki lho, Mbak. Yo bedu-bedu ben semerep ya, Mbak ya. Ayo, pengen roh Ya.
Saiki mes ngoten niku. Nek Jadi mboten sak dekornya bisa mbak ya? sak dekore sak terope. Iya. Saged. Saged. Tak telepon saiki ya, Mbak. Dadi sampean karwane anak buahku sapa rani ya. Iya. Dongakno aku udah duwe terop dhewe. Iya. Kamar kuyo tak empet ki lho ngantek. Terus Oh iki ning kaca ta iki. Iki niki. terus nyalane ini. Jadi. Kaca niki ngaji. Lah berarti nek ning jero masjid ora iso. Mboten saged. Jadi berarti sampai bengi berarti. Dijote nganu napa? Dekore Sampai sampai bar. bar to. Ini nembe izin, nembe tipis. Lah anggitku nek bar manten terus bar. Oh iya, iya, iya. Lah berarti Pak Maris dino songi ya dino songi iki. Nggih, lah kalau benjing anu nggih pasangnya di awan wau napa dalu ngeten iki pasang terus sampai benjing sampai lagi Bar manten bar temu Iya. bar. Mungkin tentamu kok plong to nanti dekore piye tok. mungkin nek jenengan pengen ngirit gini ku awane lesean elektrone engko begini teng dekor Dekor. nggih jadi gak ragat neh iki sak menten lek mengke jenengan dhewe-dhewe elektrone elektron mungkin paling sik tambah sak terop kali sak genjot kan Nambahi biar. nggih. Pira, Mbak? Terop sitok 500 genjote 400 500 apa nggih Sudah 1 juta. niku lah dile takut ki ambak oleh genahe mengke Lho sing anu sing terap niku sing nggih terop niku wau tapi nek jenengan mboten pengen ragat melih nggih mengke dandung saged teng Dekor. dekor mboten napa-napa mengke temune manten lesehan Nah, nek sing duwe dekor wijine enggak masalah. mboten napa-napa Boten biasa apa-apa biasa ngoten niku. pun boleh. biasa Kan kula ora niku. mesti to ngono kuwi. Kadang enek, kadang ora ngono to. Nah, mboten napa-napa kelas kula los wis disewa ya wis nek kula Wasdal kok kae. nggih Aku Mungkin gak dadi mantau kae lho. nggih mengke dekor niku pun sak janur kembar mayang janur pelung ngarep ngoten niku lho pun komplit rumah Terus sing ning dalan barang ngono kae. Penjor to. niku penjor niku pesen gambak ngoten niku Oh, tak kira dadi sitok. Itu 500 per piro to? 400 500 sama Penjore tok. nggih larang niku Sing pring duwa niku. nggih Nggih. larang niku Alah ora kangge. Lha ngomong nggih tondo tok nggo tenger. Nggih nggih tengah tok umbul-umbul ya. Lah, Umbul-umbul nek rokok gantung, ya. Anek sane gantung kan wis krungu. Nggih. Umbul-umbul rokok mawon ae. Kena nggo liyane duwite maniman. Wis sponsor. Nggih. Nggih ngoten niku. Empun tak diunjuk riyen kok. Monggo, Mbak. Mas monggo jajan-jajan ke gak hiasan ke. Niku nggih dimameh, Mbak, bukan Mbak. Monggo, dewa Aku sing tak menjenengan. akeh. Kalau boten napa-napa. Pak Ibu yo wis Tenang mawon. aku yo seneng buka ngono. Nggih monggo. Buka, Mbak. Nggih. Kulo riyen nggih sering dolan nang mriki, kerja Napa kula nggih? nang lapangan kok. Wah, Mbak iki wis delok-delok klambiku. Bu. Ayo Mbak delok-delok klambi, sampe delok klambi sik. Engko nek sing anyar update lagi engko tak kabari neh. Masih Iya. kan bulan 6 tau kamu. Heeh. Iki sementara lihat dulu. Mbak tertarik ya. Itu. Pengennya temune mantan apa? Solo. Solo tau temune tenan. Oh iya. Solo Nek Solo bagus. bagus. Iya. Niku sampe beri kok. Mbak njaluk basahan. Niku. Sampe beri Mbak kok. itu jilbaban nih. Masa jilbaban basahan, Mbak? Ayo, ke Solo kan. Mboten cocok to, Pak. Basahan masa arep jilbaban. Nggih panen jilbaban. Sampe gak pengen sanggulan to, Mbak? Napa? Gak pengen sanggulan. Boten kalih masih. Oh, gak oleh karo Mas Mbak. Ya kok nek sing lakoni iki piye aku. Tapi ku mau soan basahan ngono e. Lah sing syuting iki bahasan kok ya to, Mbak. Tapi mantan ra ngalani sanggulan terae, Pak. Gak koyo mantan iki gak koyo sanggulan terae. Nek jilbaban kok salene Barbie ya gak apa-apa, Mbak, pengen Barbie. Masuk ya. Ya kowe to nyakane aku. Engko salene sing terakhir Barbie bisa. Bener butuh mereka. Nah, ngene iki lho, Mas, ngono. Sik, ayo, Mbak. Mbak Luki ganti baju, Mbak. Iki jarang iki. Nah, ijabe kan seger pakai niku terus temune mintanya pakai warna Nah, iki lho. juga bagus. Ini bagus ya, Pak, ya? Ini premium juga terus apa itu ganti hijau nih kok.
Oh, ijabe ndi iki? Ijabe putih niku wae. Jape putih lho, jape putih lho. Ijabe ndi? Putih. Iku kantor nile sing pundi ngoten. Ya iki api. Niku model gaun. Sampane Siger niku bagus. Sing pundi? Niku sing model Iki dah. nggih. Mulai nyapa lho? Wes mestine. Enteng kok enak. Apa? Mbak Marli neng di wonge. Nang omahe to. Lah wis HP-ne Jiko. Mestine ya wes. Lha nyapa to mbok kek omahmu? Wong iki gak roh, aku ki moro-moro lho ki HP-ne sapa? Ning ndi? Nang omah pawon. Terus Pawon tinggal ndi? punyane Swimang. Terus tak tinggal nang gone Anis kok aku mulai nang gone Anis jam 12 kok gak enek ngono lho. Oh, iya, Jiko. Kok Jiko ngono. Lah nang ning ndi? 100. Mas apa? Kok masak aku dikai sego wong. Kalau digawakne gawane mulai tumbuh karo entong gede lho. Tinggo mususi kok. Nak ae. Memang royokan Nak lamaran. Tinggo mususi. Tergak ditumbuh kok pinter. Golek jilokan. Iki wong ndi ta? Siap dadi mantan kuwi. kampung baru. Kampung baru. Lah mangan apa? Tak teri bothok mbok pangan ora? Endi? Wong ki aku ki lagi teko omah lho. Lah tak teri bothok loro. Karo wong lagi teko omah dan magrib engke kok Terus Lah kamu ana kali dayo. jangan tempe jangan apa? Oh paling nek ora dipangan wong kerja. Mungkin nek wong kerja to. Oh ya wis nek mesti jangane lho. Aku wis entek janganku dadi ya ora anu, Guys. Dadi ndek ngiki wis mayanan, gak usah masak. Kan Oh. nek wong kerja pajiran karo Mas Nano gawe dekor karo Surata. Kok gawe dekor iki dekor sing dineh. Iki 70 nggon lho. Iya. Sok mben iki. Meneh Iya kan to. ngene, cair. Lho, penting kan iki kok anyar to. Oh. Gak jolne kok iki. Ben ngene ae aku tuku. Nah, aku tuku neh. Aku tuku neh dawa sakmene. Aku tuku dhewe. Iki tak nggo kabeh loro. Nggih tuku. Oh, gelange ya ora. Gelange tak dol biyen. Tak dol nggo bancaan. Kok berarti gelange njaluk nih. Yo bayar aku to. Aku yo ora njaluk. Kok mben bayaran usaha. Tanggal piro? Tanggal 22 to. Oh, berarti suwi. Oh, yo karek sok mben kok. Arek seminggu lho. Lah yo. Kok berbayaran tuku gelang. Iya, tuku gelang, tuku kalung-kalungku sing sakmene tak nggo. Kok nek tuku ning Yogya ae karo dolan. Tekan kuwi berbayaran to kok dolan. Toke anu, toke heling ngono ta. Heeh. Masuk. Ora apa-apa. Sing penting ngene. Penting iki, Ngene iki. penting nek dijak dolan ki saset Lho. aja ning pawon. Lah aku ki yo kerja, aku ki ibu rumah tangga. Lah nek aku ibu penglenceran yo nglencer nek ora duwe duit apa sing nggo nglencer. Melok bose, aku yo ingai ngene, gak nyekel duit. Duitmu ndek iki temu apa ora? Tak ceritani. Duitku kan kabeh 1.250.000. Lah sing 150 sing 200 sing sitoke sing 500 iki tak utangne mboke. Terus sing 700 ki tak sai, sing 150. Lah kok sing 100 piro to Dik? Garek piro to? Ndek iki karek 10.000 nek duit Iya, terus sak. sik 150 ki ilang. Lah kok aku ki makani mentok. Lah kok tibake glintir nang sor gedang. Alhamdulillah, gak sido ilang. Lah sik 20.000 ki golekno nang kulone lekno lho. Nang Tegal lekno kan apik godhong. Lah rupane ijo kayak kono go. Heeh, aku ki 20-an sitok, 10-an sitok. Ngono. Berarti sing ilang 30.000 sak. Iya, terus sijik 5.000 ki elek kuwi tak sempet ning kene sih sampai ning kene. Lah kok tibae sing 5.000 ceblok ning jeding, aku nguyuh ngono. Ya ngono kuwi mak sawi nak dhuwit no lah gak enek ndang nyentel nang omah no. Ilang kabeh. Mbuh. Piye ngono. Namat ya kobong, guwak laran katut kobong, tak sumet iki lho kok marem lho. Kok garek pucuk iki tak pikir ki
apa kalau jenenge? Duit 100.000 iki Nek, cetek geni Tak lho. pikir ki Kayak piye Royco. karepe iki ngono. Tak pikir ki Royco ya. Iki apa mesti aku ndelok umplung nang umplung. Aku satu nanti baik garek sak pucuk ngene iki. Ya alhamdulillah aku. Sisuk enek neh sing kei. Lah iya. Wis mak sawi iki wis ndaran aku lho. Wis ngono ki yo, mak iki duit dibom. Ora di duit bingung. Iki kan kalau masih kalau bensan iki enggak pakai siger. Nah, iya enggak pakai berarti kan enggak nggo siger. Jadi masuk lek kuirang berarti enggak pakai siger. Iki solonan. Kayak Ijabe. makmu obong anu puru-puru pahun gede 100.000. Kurang kaya iki lho kuwi ya. Ijabe enggak usah pakai siger. Iya, Enggak lho. usah pakai siger di. Apa gak segeran? Iya. Aku pas Jadi aku buat pas-pasalane lagi di sigeran. Ini siger. pas-pasaran juga. Full seger ya sampai Japan sampai selesai. Juga yo Yo bisa enggak sih. jane tak model bajune milu. Lah baju sampean kan mintain Ini kan seger juga. Baju ini iki sing model kebayaan. Bingung toh. Nah, nak wis ora ngene bingung. Kuwi lho ijab siger kuwi ya, Mbak. Jam seger ngene iki. Iya. Baju Amit. Nah, Baju kan aku mau to Mbak sing tak tutene niku wau model enak juga. Oh, iki apik iki. Iki Iya, flowers yo iki apik iki. Si papas to? Iya. Ya iki apa sih? Yo, iki ya, Mbak. Nih. Apik ta? Tak tutene niku mau baju Mbak. Niku nek dipacake kan yo wis beda nek. Baju sing niki. Gunting lho. Ndi? Nek iki sakmene gunting. Mulai mati. Oh, ini kok terbaru Bu. Baju ini. Kok terbaru. Niki Dari madep hari ini deh. bukan Sik dereng kok dereng di nganu mengke. Sik bentar. Nah, langsung streeter mengguri. Mengke dicilikne. Nggih. Niki sementara gitu. niku sing terbaru. Niku buatan niku. Sing anyar nika warna burgundi, mocha, sing model Barbie nika. Sing terbaru. Iki kok enek tekone bingung nih sampean, Mbak. 2 bulan lagi. Wis pesen aku. Tapi iki ben karo jajal ben roh pandangan to, Mbak. Mana nih? Non? Yang akan Hitam nggih wonten. Terus warna nganu coklat mahogani, Mbak, sing baru. Nggih. Ya apik, Mbak ya. Nggih niki nggih anyar kok. Nembe taun dek wingi lagi digo wong pira to, Mbak? Agek wong kae siji. gak cedak jadi itu maksudnya. Aku nek wis Irangnya kayak irang plus ini ya. buat niki irang blas tapi campuran bupak niki. Wonten sing campurane emas. Iki lho Bu, sing Mbak anu niku. Iku sing biasa. Jambangan. Oh, jambangan to? Sing mau dikek ki lho. Oh, nggih nggih nggih. Oh. Kan dalanan cedek beda. Heeh. Kan gak dimampaknya pas anu hari Natal. Kantalan kalau Oh, alah. jangan ke tisu. Nggih, itu kan baru. Sing model ngono gak enek to, Mbak, sing sitok sing anyar kae. Sing coklat. Iki Nah, itu. gak kan pasti dikira podo sing kae podo. Oh, mboten. Ngono lho kuwi. Niki model jarik sing dicekel Mbak Luki. Sing niku gaun. Biasa niku sing premium. Nek gaun gak iso siger, Mbak. Dhuwure. Nek gaun jilbab modern. Nek siger elek. Pakai mahkota dong kuwi. Heeh. Lakine didamel ngoten saya. Didamel saged ora ya saged. Ini kayak jilbab bisa ini. Iya, Saged. mahkota. Mahkota. Wes sampean foto niki mau. Sing iki ki gaun. Engko pakai nganu, Mbak, pakai apa iki jenenge? Ning ngarep. Pakai
sandal dhuwur kok. Ini coklat tapi. Ini moka. Iya. Makanya kan coklat. Susu. Nggih. Oh, ada Nek taliane kok bisa dicilikne, Mbak. Ya, Cilikne. dia tidak diet loh. Kegiatan Mbak Manu Dewi. Nggih, iki sementara roll jajal. Kenapa? Aku sab dulu lah ya. Banyak sekali dari hijau. Biru napa ijo? Oh niki to emerald niki to. Ah, biru gitu. Niki mboten damel niki cepotan ki, Mbak ya. Lho, iki cepot ini iso. Ah, biru gitu. Pasangan ya. Iki kabeh pasangan, Mbak, kabare cepotan. Mau pengen gawe ngene iki ya oleh, ora ya oleh. Sendiri ya. Yang penak ki. Burgundi ki nganu, Mbak, sak pladen sak anu apik. Lah, engko klambiku sing teko warnane coklat mahogani neh iki ya. Ya apik sih. Lebih tua kan? Tapi nganu, tapi apa ki jenenge? Tapi jare seko nek gaun sing anyar iki warna iki. Biru itu aku mau perempuan aku. Niki anyar niki warna napa emerald sing niki anyar sing napa niku jenenge? Sing niki anyar. Iya. Warna terbaru. Hijau lah hijau, biru lah biru. Nggih. Emerald. Dari yang paling ini. Tapi ini lah. Saya ini jajaran yang biru jadi jajaran. Oh, mau bantu ini ya les. Ngogak nih, Mbak. Sobrene sepasaran nih. Dan biru. Nggih. Apa kamarmu cetek biru loh. Cowoknya nggih, warnanya ngoten iki. Emerald niki to. Coba. Betul. Gelap malah. Gelap. Enak sih, Cuk. Gelap ngene iki lho, Mbak. Sik. Gelap. Iki sing model ngono ya nek, Mbak, tapi kok modele. Nah. Iki model Chongsam, Mbak. Oh, Sing terbaru. Ini sing iki. Iya. Sing jare iki. Gak apa. Sing jare iki ya contoh. Iya, iki model Chongsam. Jadi iki ngene. Kita jajale. Wis tulis foto sik. Iya. oh ya, apik sih songkang. Iya, ben tapi ya. Wis rampung. Mbak itu cabe to iki. Ya. Lah sampean piye to iki? Aku Iki yo. Den tapi iki gak terlalu ribet lah misalkan penak iki. Kan gak mampu. Nah, yo tapi kan supaya jare laku anu lho, lah ini kan sudah laku. Ini dong. dia betul dicapi kok. Kasih foto dong. Malah kok ini kalau nasi itu dengan mana, Mbak? Gue di sini semua baju di press body. Jangan khawatir. Ya, seperti itu. Sampai rapi itu. Ini MTT tok berarti. Kenapa? Ini MTT tok. Kenapa itu? Masuk tok. MPT. Aku favorit tak biru. Selanjutnya warna hijau iki berbudi. Ini sing bau dia enak tuh, Mbak. Aku apa kan jadi yang di rumah barang kan di dandani ya. Iya. Betul betul kalau dulu baju ini ngerti iki warnanya Bapak Ibu. Sama. Warnanya sih. Iya ini. Kalau bosan yang ini ya, Pak. Nek Ini pas boci. nek Ah, itu lebih api iki. nek mandarin niki Api iki lho, api iki. Kan foto karo ae cuma iki Ini tapi. macam kare iki jadi. bisa. Ini api nih. Ada api iki. Mesti terakhir yang terus. Itu jadi kabeh Mbak mungkin. Oh kita. Foto lah. Betul-betulan. Ya Allah. Ini kan dari Pak Mu. Ini foto. Pak ini Foto. Nggih, model sami, model kan udah daun. Ini model jadi. oke. Sing pengen model gini ki enek kabeh Mbak sing kabeh. Dia Chongsam, kayak warna
sedang workshop Bu. Awet jam 4 terus gambar lagi. Semuanya jahat aku enggak. Lah santai. Gak jadi ini. Jadi jadi sosial lagi. Lah aku di Itu wong aku. Dibarengnya kok gak gelem nyapa Mbak? Anaknya apa-apa tok. Ora apa-apa. Kok mbake bengi to carane? Ora gelem, pokoknya ora gelem. Ada ya Islamnya kayak ini loh. Jadi Anaknya kok. Makanya orang tua tahu. Oh, sepundi? Orang area wih. Yang Papua. Wonten iki kabeh warna tuh ya. Pengen warna biru masih ada. Oh, itu berarti samping. Ya, ini gampang. Terus pasaran gitu. Monggo terserah pokoke kula mbrokne kok matoke sing ndi atau berani dikit dulu. Terus sing kedua berarti emang cepat emang. Terus iki 4 kali dah. boten toh. Sing gambar iki toh. Sing pensalatan Pak kami. Pak iki sampeyan kan boten foto. Sing sampeyan. Sing Pak dari belum tentu foto. Foto wis. Tapi dari apa yang itu? Boten. Iki namung sedikit penjajaran mawon iki. Ya iya, udah terang aja. Kayak kayak Foto ora. kayak jaranan meneh lho. Pak kok jaranan terus. Oke guys, sudah selesai. Tinggal bersih-bersih. Pak nyangoni mantune arepan. Subanipun nggih Pak. Nggih, sami-sami. Nggih, sampai jumpa lagi. Mboten napa-napa, biasa. Monggo Mas, nggih, subanipun. Mbak, makasih ya. Ya Allah, nggih, sampai jumpa lagi, Mbak. Nggih, matur subanipun. Nggih. Oke, guys.